Ya sarangan kalian Marga Rukun wonten Sastra Wijaya. Iki spesial kakek Bapak Dijasari. Rambutnya apa? Ditato alisnya. Sing gandengi. Sarangan Sri Gajah Marga Rukun iki wonten Sastra Wijaya. Marga Rukun Sastra Wijaya. Ibarat tabung akeh tawon sama padha nyadake nyesep sarine kembang melati kita esuk mulie mati sore rambut abang ditato alisnya. nyawang bokong batine kaya dadan tumpaan sepeda motor lanang cewek kawin ayune sangat jamatan sarangan Sastra Wijaya ugi wonten Marga Rukun sakjase ngono Mbak Wiwi Marga Rukun Indonesia yo paten ya Mas kateni ora nyono ora kira yen ta aku duwe lara
Yen Mas kangen pancen aku ora duwe amung sarwa susah ing saben aku mau bisa lestari anane aku ora bisa duweni atasan gane lara tresno kaya ngene rasane asing tak pikir rumangsa amarga saiki uripe kaya ayo Sastra Wijaya marga Indonesia. cita-cita cita-cita Margarita Sastra Wijaya Indonesia. Emang gawe. ora nyana ora kira Buka suntik jos. saben di Sagak sagak. ayana tanah waro atiku tratapan piye aku rendelosa lara tresno wis mabun ning dada aku ora bisa lari yen Mas katene ora gelem nangani Mas Putra pancen aku Susu